adus. Dari ngelus-ngelus sawah dari pedaan. Dari adus segera kok ngene yo. Ini ki aku ndek pasangan yo pinuk jane. Aku juga elek-elek nemen. Tapi aku cara payu yo milih sing sugih. Masa aku ayu tek rupa aku tek apa jenenge iki rupa aku ayu tek aku untuk aku tek lo kotak. Kayak malah lucu. Iki aku apik interne ndi yo carane ben iso entuk wong sing sugih ngono. Aku kok pengen ngider ae malah. Nomah yo jenuh. Apa-apa yo jenuh. Ora ndek pasangan. Kepengen ndang rapi koyo kanca-kancaku ngono ku lho. Nanging kok ora ono. Ngono sing cocok. Kemandang ngono ya wong koyo mengkono. Ah, simbol. Budaya apa wae disyukuri. Yang penting ora nyolong, ora korupsi. Lumayan iki sijine kan 100. Oh ping 10 ndak 1000. Lah nek anu 100. Wis 10.000 lah nek sak truk pira? Wah. Lumayan nih karek. Loro bojo iki. Bojae wis ngene-ngene lah, sing penting anu penting lancar, ora nyolong. Wah, iki karek nyetorno nggone anu iki. Nggone lek sukir tak gawane. Koyo. Tunggale ora yo. Tak ngabenge nek wis diresiki wong. Kaya iter nang ngendi iki yo lur bojo. Ben ora ketinggalan ambek kanca-kancaku untuk bojo. Masa aku ora dhewe. Apa iter ae aku ah. Ketae kok seger iki dinone nek dinggo iter. Sapa ngerti entuk bojo sing luwih nganu. Luwih ganteng, sugih. sampah iku maneh nggonmu jebule. Mas iki lho enten sampah, Mas. Narep jenengan pundhut.
wong arek ayune ngono. Walah. Bodine Den. Masya Allah. Wah, iko tapek bojo ya gatok jane. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Mas, apa jenenge lah? Kaleng-kaleng ki lho ora kanggo arep nduk jual. Ngene, Mbak. Iki. Niki. Nggih. Wes Mas, gak usah plongak-plongok jek ralah lolak-lolok ngono. Gak usah inget-ingetan kok ngono. Iki lak kerja gawa. Aku pelunga kok, malah aku ngetno ae. Iki ana cah anyar iki, jare cah pati kae. Wah, wajib tak bribek iki. Rugi aku nek ora entuk iki. Tarjo kok dhisik nyapu wae. Wah. Ini ora kerja nyapu ning kerja apa aku. Tapi ora apa-apa kerja-kerja tak dhewe tak pangan-pangan dhewe kok. Penak ra di bojo iku. Lah nek di bojo malah kerja duwite direbut anak bojone. Malah ora nyekel duit jadeh. Lah ini aku desa tuku duit bisa ngopi nggone Sri A. Desa kita KTP itu bayaran semene lah. Wah, leren sik wis. Aku wis nyapu sak hektar malu. Ket kelor kate kidul. Bayar aku berarti engko 250 lumayan. Nek kudu kopi karo udut kan jagung. Wah, panas sik wae. Wah. Woi. Cang. Wah, apa kowe iku kok dusal-dusal nek kono? Wah, panase donya iki lah. Woi. Woi, piye? Jo. Kowe iku lha apa kono kene iki? Lho, kerjaku diante nyapu ah. Iya, aku malu. Bar kok ndi tontok koyo akeh iki. Mek nggone anu malu. Kok ndi? Wong wedok anyar iku malu, arek capati ya malu. Oh. Mbah rondo mbah prawan mbah bojone wong ora roh aku. Ndi e? Ketake ku urung di bojo. Wah, ora ngurusi aku penting kerja untuk duit ngopi kok. Lah wong nang omah iku dhewean. Dhewean? Karepku kan nganu mang. Cara urung di bojo ku ape tak pek bojo. Wah, ligesek saya penak. Sik, Jo. Iki lho. Oh, kene. Ligesek wis tak sakoni resik iki. Manggone menawa kene jebule. Ayo sak nggon-nggon iku ana gubuk-gubuk ana. Kaya apa seronda tak nggone agar tak kek barel tak tulisi. Aceh. Nek dhewe mulo ya ngene terus. Yo ngene terus aku Ora lah. ana perubahan. Ya udah sebatang karan iki aja. Tak kira ngono lho. Kowe kok tak kira ya wis sukses. Omah apik nek dadi pejabat ngono. Jabat cap jempol yo. Malah ajek ngene iki. Wah, iki mantuk apa kabeh iki? Iki lho entuk botol-botol. Mbok tak dol lek payu ana 100-an iki. Payu 100 iki koyo Jo iki. Aku ngelak ijono mesti sini iki ya. Tak ombe sithik yo. Yo. Enak jualan Jo. Yo Milo. Wah, iki yo koyo ki engko. Emang ape nang ndi iki, Mang? Aku nganu, Mang. Iki lurus sampah mah tak dol. Malah nek kono lek ketemu wong wedok mah. Badanku kan nek urung dibojo apa tak cerai. Mbok cerai. Yo, Aku yo ketone yo ora kadang nyapu. ayo. Rone yo ora tak gages aku ora urus masalah wedok-wedokan ra ngurusi aku. Penting kerja, ngopi udut jagung wis iku Aku aku. lanang. Tau yo ora gumun aku ku aja nah. Kowe ku mbah duwe manuk mbok ora kok ora. Ngene lho, Jo. Permasalahanku siji tapi ki aja kondo-kondo lho, Jo. Iya, Caro. Sebenere gunaku ku ora iso ngadeg, Jo. Cara ngene iki lho, ora iso ngene lho, Jo. Mulane aku ora pede. Jungkel. Jungkel lah, tetep ah. Ora mikir. Iya. Sangger aku wis penting urip ngono. Terus ki karepmu piye? Kedepanem piye karepmu iki?
Seperti aku iso nganu kayak kan. Oh, bala-bala aku iku yo. yo Wis do kawin kabeh. Tekan saya bocah lagi ndingi sore iku lho. Iku yo melu kawin. sambur yo mam sing jeng mbelen ndek nane yo. Iya, iku yo melu kawin. Lho cepet wae kawine ora dikabari ya malah. Ya aku sing gede teko daplok ngene kok ora payu-payu kawin. Apa ngono ya, Jo? Wong jarene mbahmu ki ku aku jeleng iku nganu. Sunatmu kok ditanggapno nggawe lutan 7 dino 7 bengi. Pengajian 3 bengi, ketoprak kok 5 dino ya. Lho kok kawin ra payu ke, Jo? Ya aku gumun. Mosok lek puluhan tahun nek tanggo dalan nguyok tok enggak. Iki jalan nguyok blok kok Jojo, percuma kowe. Lah wong aku wis ra kuat ngadeg ya wis. Tak trimo nasib urip kowe iki, Jo. Kowe ngono wis tuwa. Iku ya wis karek ngenteni matine. Lho Jungun aja aku jes pengen urip kok. Ya piye wong. Iya ya. Wis ngene aja sebatang kara. Aku ya sak jane iki. Wis ngene padha-padha bolone ya. Yo jajalan ceraki no bribik cek mau. Yo tapi aku nganu. Cek. Aku minder. Kok iso minder kok aja koyo aku kok. Masalah lho, pacakane iku lho, wong iku sangar, suwe moh, aku ndak minder terus. Koyok-koyok ora sederajat to lho karo aku. Wong aku iki yo mok tukang iku njupuki botol-botol ngene iki. Aku yo piye ya carane? Bingung aku. Sangir nganu ae parani lho ceraki. Iso gelem nrimo apa nane apa ora lho. Ngono dijajal sik. Jajal sik ah. Sapa ora gelem karo aku. Yo kok ngono. Wah aku pales weneng aku iso tok iki. Yo, dadi sak diceraki wong biasane niku sing nyeraki akeh, Jo. Yo aja nah. Lha wong ngono iku yo. Go iman go. Go iman go. Ora diceraki. Yo kudune diceraki yo. Kudune entok iki aku. Dan ngontrak nang niku ah. Iya nek iku lho. Caner ancen kowe. Are capati kae. Capati malah. Yo sangger cerak ngono wae, aku tak nerusno nyapu. Aku kene kono 250. Aku ape adol iki lho, sampah sik. Nggone lek sukir. Heeh. Dadi selawungi kulaan ngono kok. Ayo. Lah kulaan iku lho, nang pasar iku lho, ngeku kulaan iwak pedae kok. Mana iki tak tulis. Koyo kowe dino iki. Koyo. Lah ini sak truk jak meso ngono kowe. Wah, sugih. duit blok kok go. Tuh, biarpun kowe tukang rosok kene. Sementing kerjaanku halal. Halal. Iya, penting Barokah. barokah ora nyolong, ora korupsi ngono ku. Wes yo aku bales Yo. Hati-hati yo. Yo. Salam aku, makamu. Yo. Aja seneng makamu marai. Weh, gundulmu ngono. Mbokmu mah mbok seneng iku piye. Lah mbokmu diayu wae, Jo. Ini, Jo. Yo. Boy, Pak Ijo diayu, tak entreki ya besok. Pak, mobilnya jadi jarang sih, Pak. Oh, ambil aja, Pak. Lho, iku dak Mas Cimen, bos rental iku. Lapo wong nang kono iku ya? Mosok iku omahe? Omah kok gedene ngono ya ya. Iku cara omah ngono ndak ya kesel, lempoh iku sikile. Mas. Ya, Mas Cimen. Iya. Saiki kowe sukses ya, Mas yo. Wis enggak. Omahmu yang sapi ngono. Saiki kerjamu apa, Mas? Rental mobil. Ayo, lah iki wis nikah. Belum. Apa ayo Mas nikah mbek anak ae. Ayo. Itu tenan ta ora? Temenan. Ya saya anak nikah. Saya tak kenale wong tuaku. Heeh. Ya saya. Wah, sampahku payu. Mbok dhuwit iki kena kanggo modal rabi engko. Lumayan iki. Piro, Mas? Kok mau mek sithik ae. Jane cara tak genepi sak truk ngono ya, jane ya lumayan. Lah aku wis kesusu. Piye ora duwe duit blas sih tak go.
ngopi-ngopi tuku udut ya ora duwe. Wis ora apa-apa. Ya alhamdulillah ya tak telateni ya wis akeh jelenganku. Nek nggo modal rabi. Iku dak Ratna. Wah, kesempatanku iki aku nyeraki wonge. Awes tak tunggu-tunggu pirang-pirang dino, pirang-pirang sasi. Malah lagi ketemu iki. Lho, Dek, kowe nang kene? Mas. Wah, Dek, aku wis ngenteni kowe iki pirang-pirang sasi. Saiki wayahe aku pengen rabi karo kowe aku. Sik rabi piye maksudmu iku, Mas? Yo rabi kawin. Nah, iki kan wulan besar iki. Besar ah, iki cocok iki nggo rabi iki. Lho, emang sampean iku kenal ambi aku? Lah kok aku kae lho tau jukuki sampah nek nggonem. Lho. Sik ta, sing jikok sampean nang nggonku iki kok. Tapi ojo kuwatir kowe, Dik. Saiki kaya aku wis akeh. Aku tertekan iku lho wis aku adol sampah iku. Wah, gitu ngrubuk iki karo enteni iki. Saiki wis sukses. Iya sukses, Dik. Wis sepurane, Mas. Aku ra iso ya, Mas. Ya kok ngono, Dik. Ya iki. Lho, watekan wis gedhe ngene iki. Heeh. Lho, sapa sing ngetengi kowe ngomong? Sing ngetengi kowe sapa? Mobil. Alah, ora percaya aku ngapusi ae. Iya, iki kunci anakku, Mas. Oh, aku nek ora gatek. Iya. Kok wis mateng gedene ngono. Aku mikir Bisa lah. Tak tinggal pirang-pirang sasi malah weteng wis gedene ngene. lah kuwi telat tok, Mas. Wah, iya Dek aku. Lah piye, Kenapa Dek? dong, Mas? Iki lho. Ya, Mbak Mas, bojoku. Tuh, iki bojo Mbak. Heeh. Sampean bojone Mbak Ratna. Iya ya, Mas. Mas. Pak Ijo. Waduh. Usahaku sia-sia tak rewangi. Jikoki sampah sak dalan-dalan wis tok bero, wis kelupuk malah wis ditinggal rabi, Mak. Mak yo.